aku kepengen paring bebungah lawan jeneng sira kang wujud pusaka pusaka Jawata kang aran Bromo Parastraya Bromastra. Semua Dewi menawi Padu
Wastani kula pun Suryatmaja karna nami kula paduka menika sinten sang dewi weninggih dipun tepangaken kula menika Surti kanthi ratu putra Nata Mandaraka putraipun Prabu Salya menika paduka nanging paduka kok sampun mangertosi kula iki sampun sakmestipun kondang wewangi paduka sumerbak wewanginipun dumugi pratawalaya paduka menika badhe kadhawuhaken marang Ratu Gusti kula wonten ing Astinapura. Lajeng tuwuh tetanya dhateng manah kula. Kepingin mangertosi Dewi Surti kanthi menika ingkang pundi elahe ing dinten menika tawah kelersan kula saged pinanggih kelawan paduka sang dewi. Tenang tolak yuk, entek-entek aneh minggir.
kira mingkira kejaran rongkir mitasi penyamin kersani wongkir meriki maun sang Dewi bote mawong gak pengen ngomong kowe lek HP dadi background ning kono. Iki ngeten-ngeten. Hai. Niki komposisi ombak atas tsunami. Apa gembujeng to? Lah nek kepengin ngira nyantek kok kalawan santri sopok kae sing rada ireng kae. Santrike menika sampun gadah bojo sedanten. Masak mengke kula nyanyi bojoku bojone uwak. Tenang. Oh, sak panjang. Kula jajane pun kathah. Atonipun mung gajine saking paduka niku kula tabung. Jane kula niku butuhe nggih wonten niku wau. Pripun wong dhewe bojo kabeh. Kira-kira do gelem ninggalke bojone ora ya? Boten resnani dhateng pawongan ingkang badhe kadhawuhaken dumateng paduka. Paduka anggadhahi wenang nampi napa ingkang dados kersa rama mangga. Sang Dewi. Medeni menawi to katresnan kula wau dipun lajengaken. Mengki mundhak boten langgeng sang Dewi. Monggo. Monggo dipun penggalih laku rumiyin sang Dewi. Kepinten. Nggih sang Dewi. Menawi mekaten kulengkeng saga keluari panandak menipu